bocah wadene dudu bocah adoh Bu. Bocah kenene bae Cuk. Bocah bogis. Dudu wa. Bocah anjatan. Beli. Hari kuat. Bocah sindang kasih Bu. Apa sih Bun? Ya sewilayah karo kula karo sampean dengken ya bocah sindang kasih hebat. Oh ya wis. Hampir aja ado ya bapak nih. Iya. Mending bae duwe warang wong kene bae mah. Sok gelar wajah karo ibu. Ayah denok, bunda denok, sing duwe 925, sing mirengat. Bokat emak pengen weruh aran bocah wadon sing tak demeni sing selalu kebayang awan kelawan bengi kun kuarane cinde wulung mak. Siapa aja? Siapa aja Nyai? Cinde wulung. Cinde wulung. Kok kan? Bocah di si Cinde wulung tuh. Bocah sindang kasih. Bocah mah bocah dua-dua. Kang Kuwaru sing ganteng dewek, sareng Mama Puja ibu Kuwaru kedik nok Puja sing nyakseni. Ari Cinde wulung anak siapa? Ya mpu, kulane durung paham. Jam takon di bocah di bocah. Takon anak alamat teh. Cung. Sing jelas Bu. Nyai. Iya mak. Oke, ibu mah pengen anu mama pengen jelas ya. Pengen jelas anaknya siapa. Kenai dengan di najan sindang kasih gak luas ya beli. Ambil weru umay tepati. Sampuna di selawase mamai Alwi, papai Alwi, bok tuane Alwi, sing ananing Taiwan sareng ibu sawinai gedik sing nyakseni. Ayo Den Jaka. Terang-terangan. Ari sing ngarane cinde wulung kubu bocah ya tangga desa Iya. kunku anake Ki Arya Seta Bu. Ya Allah. Apa sih Bu? Anaknya siapa? Ki Arya Seta. Kiarya Seta, Kiarya Seta. Kun demen anaknya. Kan iya. Sirang demen anak Arya Seta. Nggih Pak. Aja materi wong tua nang sirang. Apa sih Ini. Pak? Bapak Aja ngraupi banyak kecomberan sirang nang. bapak Anak wong sugih, anak wong terhormat. Apa sirang beli izin? Barang sirang dilangan umay. Menggawe sadina, olimbo sadina nih. Sirang demen anak Arya Seta. Orang setuju Bapak Mah. bapak nih. Susu ini. Ingat. Ma, Iya cung. jare emakku sayang beli si bapakku sayang beli ning Jaka Surya. Ya sayang. Bener sayang. Bener sayang, Cung. Lamunan bapak karo semak. Bener sayang turutana ma. Duduk beli nuruti kok dikit gak apa-apa nih aja nafsu dikit. Aja nafsu dikit. Arane gak bocah ku tembeke gak ngadu nek wong tua orang. Bune. Iya. Lamun engko krungu wong, artine kita ki beli ngaca temen. Ngerti tujuannya sampean ngerti. Mengko kula sing warai menang. Warana. Aja nafsu dikit. Omongan sayang. aja. Sayang. Anaknya emak rongokaken. Jaka Suryaki ya anak emak Nyai Jenah karo bapak kampret mader sing awit sira lairan bergojol ning alam dunia kunang ora duwe apa-apa gubuk bae kayang kenen sapa Ki Arya Seta sapa Cinde Wulung sing duwe pikiran sira ki normal lah cung Majena. Bapak kampret. Lamunan Majena karo bapak kampret. Beli bisa nyumponi apa sing dadi rentek atine isun. Jaka Surya berarti kasih sayange Majena karo bapak kampret
ning Jaka Surya ya percuma. Cung. Ngajerit maratan langit ngocet maratan jagat jagat jembar kaya sintru ngamun-ngamun gegedongan sami alun maki serat salir wengi tadi tos katampi gantenan ayo denok bunda denok gantenan nunggu emutna aduh alaya aduh Bune, nasib kita kiblarat untuk meninggal. Aja ngomong ayang kono, Bapak. Ake wong narat kaya kita ibu. Dece ning wong sejen enggak dece ning sing dari keturunan ya Bapak. Mana dari tangga, mana dari batur bune. Siraku wis terlalu Surya. Ragu kali kasih sayangnya emak karo bapak. Kebangetan siraku. Warimbul serang mimiras kene kedik bos ping calon tuan rumah sing desa Warude. Enak ngaca siraki ngaca. Bu, sampun. Ari anak bu, dipateni mati, diuripi ya urip. Kini tanggung jawabnya sampai selaku wong tuanya. Bapak Ya. gede nih bocakin. Yang gendong, yang indit segala-gala tak lakuakan demi gede nih bocakin. Sirana mengerami banyak kecombelan Surya. Sampun nyai, sampun. Bapak diraku bener. Bapak Iwan serang ibu Yana tuan rumah. Bapak majikan tua dewe. Majena singawit cilik Jaka Surya tumakang gede semene durung pernah nglawan apa sing diperintah apa sing dikongkon ning Majena karo bapak kamu. Justru Surya siraki anak sing paling nurut. Cuman karena gara-gara depan sirak lele nih wong tua. Hah? Sampunnya Jena. Sirah beli kelingan bakti nih wong tua, hah? Sampunnya Jena. Nok kopi serang nok iine kedik serang Adam Nur saking Jakarta aja lok digawe lamun Sawangan bapak dira. Surya. Wong lanang sampai netesakan baju mata gara-gara sirah. Sabarnya Jena. Apa salah Jaka Surya demen karo Cinde Mulung? Apa salah? Salah. Sirah wong melarat kandung sugih. Jaka Surya. Aja ngeraupi banyak kecomberan sirani wong tua. Isin kita sudah di wong tua. Kayalah kawadon senjen sirah. Bos SC beras balap serang mamae Pio Kang Jarot Kang mirengaken Punten nyai. Ai capek kula masih ngaran anak tetep anak. Dibuang mending gak tetep anak.
Karena bocah Jaka Surya lagi kedanan bocah wadon. Bapak Jul, Iya. wis bisa dibayangkan kayak bumi karo langit. Apa mungkin Bapak Jul bati isin bati wirang bae cenak lawan bapane. Kang Sukardi yang punya TS Smart dewek, Mamai Olis, Mamai Mila Adeni, singnya Seni. Cum, Jaka Surya aja dilanjutakan nang. Aja diterusakan nang. Lamunan Majena karo bapak kampret ora bisa nuruti ngelamar Cinde Wulung. Berarti bener beli saya sia-sia urip. Aku apa yang senuri? Aja, Abret. Bagian tuh kita bergerak sirah aja. Aja. Aja, Bret. Bukan macan lagi turu sirah. Aja, Bret. Sarang bosku sene gedik Mamai Alan, bos rental bos, sing duwe manuk bala. Bapane Kedak-kedak akan si kawin cilik sirah. Barang gede sirah ngeropi baju kecomberan sirah. Wis Bret kin makanan Nyai. Singaran kewajiban akan tetep. Wong tua kudu berusaha. maksudnya apa? Wis ayo kita ngendi anane dilamar. Sa gawane. Senemune. Ibu ibune. Sampeyan ka duwe entok. Apa sing kanggo lamaran kontak medakan kula sing lamar. Aku ngedilan sereng ama milo naik kedik. Bonda nene Dwi Puji Haruka, sing duwe Wiramada. Ibune. Hari kita sudah bisa ngomong ibune. Bapane Iya. Bu bisa ngomong, bu beli gak? Bapane aja diuculan. Oh, joros maningan. Sro. Bapane Iya. bener saujaring kandane wapacul. Iya sih. Ari bocah mada diuripi ya urip di pateni ya mati. Priwene bae anaknya kula karo sampean. Anu ne mah iya. Ya Allah Gusti, tenang, Jaka Surya. astagfirullahaladzim. Wiskin mamangkenen bae bapane. Ya priwe. Ayo. Sebisanya kula karo sampean ngelamar. Nah, Iya. Adapun sing arane wong jodoh kita beli weruh. bener. Diterima di sing dadi harapan ing Jaka Surya. Beli diterima ya priwen. Ya iya. Mulai yang Jadi, semono. iya. Bapane Ayo, Nang. kuat-kuatakan imane. Tanginang. Digawa Jaka Suryane. Ayo. Ayo ngelamar seanane Wis seanane. bagian entok ka lagi anggur tek gawa bae. Anaknya keting digawa, untuk Digawa. keting. Dalam sayang. Temenan pengen ngelamar Cinde Wulung. Ambir sirane gage lemu. Kinang. Ya. Tolimangan. gage gede awake. Dulu waya tua tek totor be kanggo nglamar ki. Wis seanane Wis ayo. sekuat-kuatnya bapak karo semak. Ayo tak lamar akan kana. Ayo nang. Jaka Surya bokat tekang kana diterima bu beli sing penting. Jaka Surya tuh wis kelakon ngomong. Janji ya. Iya. Aja ngenes lamun terjadi apa-apa ya. Beli. Ya wis ayo sayang. Ayo bapak Ayo ibune. Mumpung masih awan jaga teh. Ayo. Ayo, ayo, Ayo. ayo cum. Ayo cil. Tadi. Ya anak baik. Tong gere, tong ter, tong gere, tong gere, tong ter, ciri wanci
badat tege gawa minggat rela mati korban jiwa membela ning kebecikan membela ning kebenaran ulis bawa tempel wetan aja lok digawe lamun tong gere tong ter tong gere tong ter alon-alon taliwatun bagian alon asal kelakon bagian alon asal kelakon Bapak Ut aja lali selawase Maiban mulane gasing maune bakasan arep metu ku sek aja ana bae sing karik kagok ora bakal wis tekang durung Nok ayu cindewolo no dudu si mengkono nok ayu Bapak Up majikan tua aja lali aya denok bunda denok kedi may pengkuyen wis ndelengaken nok ayu cindewolo ya rasane kaya seneng pisan artinya seneng kenang apa Maiban wiwit cilik tun mekang ning usia dewasa may pen ora sia-sia mbaturin nok ayu cindewolo sampai sekian dari wanoja kang ayu wanoja kang bagus ning wateke Ciriwan cipak diri ketulis kegawan janji ada teh kegawa minggat meluning tiageng Arya Seta wiwit masih kengelan sampai sekian nemoni kebagjaan kang luih sengawit umah gubug reot sampai sekian umah gedong masih setia ndampingi ki Arya Seta uga ndampingi nok ayu cindewolo menolong mata munanang sakecap beli bisa ning lebaguan Cindewulung ngucapaken matur kesuwun sanget artine Maiban ki wisanu setia ning Rama kalian Cindewulung apa maning bagja kumayangan kauripane Cindewulung waktu kieu ora kurang sandang kelawan pangan pengen apa bae keturutan segala-gala bisa kecumponan godhong morag singepange gawe gagas ning pikiran kuan sing dadi mantak senenge Maiban sing kalingana nok ayu cindewulung waktu zaman nemoning susah nok ayu cindewulung lawan Ki Ageng Arya Seta luru dadak mangan sedinane bae kangelan barang sekian nemoni dunia mangan kecukupan sandang lan sang kuryang kawanan mudak-mudak dayang sumbi apa maning lamun je nok ayu cindewulung mengko nemoni jodoh Maiban banget senenge kuno nok ayu cindewulung ya iya artine ki wis wayahe ta ya
Ya wis wayahe nok ayu cinde wulung kanggo bangun anane mahligay rumah tangga nganggo duweni sinandingan. eling-eling Tapi kenang apa ya Maipan? Kaya-kaya Cinda Wulung ki durung duweni pikiran kanggo rumah tangga. Sebabnya masih pengen seuyunan bebarengan kalian Rama. Apa maning Cinda Wulung kan durung pernah metu-metu sing panggonan utawa ketemu karo wong lanang liyan. Mana mene selalu karo Maipan. Mamai Oli serang Mamai Mila adeni nok opi nok iin sinyak seni Ya makening waktu kian ayo luru jodoh kanggo nok ayu cinde wulung gulati bokat bae oli Guleti ndak apa. Indane nasi gelem. ci ya gelem ningan apa maning nok ayu cinde wulung wonge ayu wonge babuk wonge gemoy Ya iya gemoy kita mah. Sayangnya Sulaya kurban. sulaya prius Sulaya. Sinan. Ecel. Bokat bae nemoni jodoh sing bisa nggawa nok ayu kelawan Ki Ageng Arya Setan nemoni kebagjaan Ya, nemoni kesenengan Ya. bagian senajana Ki Arya Seta dunyane pirang-pirang bakayen durung duwe mantu durung duwe putu durung komplit kebahagiaannya kuno apa maning Gusti Rama kan guru dewe. wis tua Wis sepuh. Arep kapan waktune Rama bisa ngudang-ngudang putu. lunga bae Ban. wis taglak toglok Tadi segede semono kudurung duwe laki. masih perawan ini nang Kuno. masih perawan Ya Allah ya Robi. temenan Pada beli percaya. Tadi perawan kuno ben. perawan Durung duwe ini, demenan? Ji. Durung Astaga. buntut bae siji Ari ipene wis duwe laki durung. ah laki baik kita mah Iya. Wis ping pira. Astagfirullahaladzim. aja mono-mono sih Ya kita nek kosiso. Sampai merinding Date kita. wong takon. Maipan, non anu nema bener ya. Muga-muga bae yen bae waktune kaya kula Cinda Wulung ketemu karo jodoh. Pasti sedelat maning kapan waktune ya pasti amprok. ya iya Aja putus ning pendonga. Bokatan durung ana jodoh. Ya kapan-kapan pasti ketemu Ya, jodoh. ya Tolikan amin. nok ayu Hari masih cinde ngarep. wulung. Apa nih? Ah, ya maksudnya mah. Ipan. bakal Masih jomblo. bakal luru jodoh aja sok pala pilih Konon. bokatan pala pilih olie boleng Oli ya. bakal wong jodoh ku garapan ganteng garapan blesang garapan wong sugih wong melarat gap wong doglong gap wong cendek ya sing penting mah emaning keluarga bisa gawe makmur ning mertua Toli awas. Apa sih? Aja wong duwe rapi. kuen ko mantakan Maipan dalam ning kene mumpung jagate waya menek ki adem ya bawa rasa. ya adem Ngomong-ngomong Rama sih mandi dorong teka. durung teka ramak Ki Ageng Arya Setan mah. Repot baik ana. Ya lagi neng kebon biasa ganyi rami tanduran Susulan wayang. atau liega. Kok gak balik deh kan matua-tua ga. Ning kene ki lagi rame-rame. Anak acara apa sih kene Maipan? Nadran. Lah acara siapa kana? Emang Mulyadi aja sembarangan. Nadran ceh. Kin ki acara kahitan kene Maipan. Hitanan. Kahitan siapa?
Mengkonon Ya kitanan. ya kahitan mengkenen Iya. spesialnya kanggo majikan sing lagi duwe gawe kayaknya mah lagi lempo-lempo ini ya telung dina berturut-turut sih. Iya ninganan. Terus maninge kanggo wong tua dewek Mimi Kaji Sarmina pajengan satu sing duwe putra Mangun Jaya. Iya ningan. Mama Kaji Surtono Geding wong tua dewek sing duwe PMC Super. Terus ora ketinggalan maning kanggo Pen Setia Wiramandala, Mama Ulis Bawe sing lagi panteng. Oh, Mama Ulis. Terus kalian komandan mudae Geding disenggoli sing duwe production Geding WM Production. Iya. Kajebak nyamannya wis durung nang tedi Ajak lalen kanggo Mimi Haji Carini Nok Cinse sareng Mama Kaji Udi Wong Tani. terus apa? Kanggo Ayang Kikuk anak lanange Mimi Kaji Carini. Iya. Nok Opi kanggo Kanggo Nok sing Opi ya duwe keding. rangda semiliar Ko. meme bagus dewek. Spesialnya sing duwe Wiramandala. Mama Nini Dwi Puji Haruka. Ajak lalen kangge Mama Sultan Aji Kanggo Prayono. Mama Mimi Aldante. Rongokenan Arji. Kangge Bapak Iwan sekeluarga. Kesu wis pernah mampir liati kesuwun gawe kula ngerti bos beras balap sing duwe anak dewa wong loro pernah ning titik rindu Apa sih? tapi kayak orang mungkin nyatu sun ngerti cinta beli bisa dipaksa anak hati sejensi perlu dijaga Kanggo Mimi Haji Carini Nok Cinse. ayo sing derang da Wawan semiliar Nok Cinse. kanggo Mimi Haji Sarmina wong paling Anak sayang lanange Mama Haji Mimi Kaji Surtono Ayang Kikuk. Bos Kanggo PMJ. sing duwe Wiramandala Nok Mama Puji Opi. Aruna Epi Salon sayang Epi Salon mung bisa nyawang kabare wong sing tersayang Apa sih? apa kabare Epi Salon sun wis kejebak rasa nyaman bilang dasa miliar tapi kehalang kenang status Mama bagus sing derang dasa miliar sing derang dasa Epi miliar Salon. sing derang dasa Yang punya miliar Epi sing derang Salon. dasa miliar Yang punya Epi Salon. sun sadar lagi Apa sih? lakoni salah Mama Heri sing sebenere sun kudu apa Mama Heri seni paket Mama Nok Heri Opi. sayang Nok Mama Opi Heri sayang. Nok Opi. Nok Mama Opi. Heri Nok wong Opi. sing paling Nok bor Opi. Mama Heri sayang Mama Heri Mimi dan di Nok Opi. Mimi dan di Nok Opi. Mimi dan di Nok Opi sayang. Mimi dan di Nok Opi. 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 Mimi dan di Nok Opi.